sering asti ngomong Prabu Duryudana nganti kawinoring semu. Larapan tamun kara tinong ler kekonang surem sorote tan padang kasorlan pacaring poro nameng gegono himo Jane njaluk muwi apa? Patuh kok meniku lho. Piye? Apa datang nganggo kantrungan ngono? Iya, tet saben pasangan meniku lah iki menawi karo putri sami pasien meniku. Yo, calukmu kaya mangkono. Tiopo-opo, airnya tiopo-opo, ada ikannya kecil-kecil pada moko. Ya aku wis menggunakan suara emasku lho.
Niki boten kados mekaten lho sinuwun ingkang alus menawi priya menika ingkang alus ngaten lho sinuwun boten kok kados sing alus. Yo sing alus. Gedeng rasa tresno iki lawan karo siramu amung panowo tak sayang. Ayo toh, panuwate aku salah ora sono. Belum mau ora. Terus pundi to ya? Angel men kok panuwate. Kula paduka kados mekaten, kados pundi anggen kula badhe lerati. Apa kurang romantis panuwate? Banjur dalukmu kepi. Mekaten lho sinuwun. Paduka menika anggadhahi kadang ingkang wasis anggenipun ngrakit tembang ingkang wasis anggenipun ngrupaka sinuwun. Josep. Cibok karepe Kartomarma ngono. Kadangku oh Dursasana napa malih Dursasana boten Dursasana duka sebab setunggal poko setunggal paman Sengkuni sanes sinuwun citraca citraksi aja tuh oh iki bener Durma Kati. Yo. Ayo, ayo Durma Kati. Kemana kamu? Percaya wis siap iki. Kok iki kamu ora ngaku? Ke mana kula kaya Durma Kati? Lah piye to? Jan-jane aku mulu kudu piye? Kadang paduka, kang asis anggenipun merupoko menika. Nyai Permadi. Heh. Meguru kalawan paedi ora sudi ora sudi mboten kersa ora sudi sing liyane nggih sampun kula mboten saged lelati menawi paduka mboten kersa kok nggih namung degladen mawon kok usik wah gini wae. Dai Panuwati. Ki bocah. Tak sembadani apa kang dadi panjalukmu. Den, kok kula ditinggal iku. Konde. Tak apa iki? Lah kok direk iki ora kula. Oh, ya niku niku niku. Oke. Iki pun iki. Ya ora. Iki. Hei Panuwati. Ini lo wonten jalu kakakku dino iki aku jaluk gulung kalawan jeneng sira ya menapa menika kakang lo ngerti ora piye carane bujuku bisa lelati kelawan mudeng apa mudeng menika langkung gampil koko ayo bagus kerso paduka iya
kula menika kedah anglelolen Kakang Mbok Gonawati. Menapa lesune bab perkara carane dudu urusanku bakune. Kan muruke to, Den. Mbok kula nggih saged muruke. Oke, kok. Iku. Nek kaya padha pati sinopo. Priman, priman. Menawi paduka maksih mapan wonten mriki nggih. Kirang saya. Nyanyi permati menika ning sento sinopo. Nggih. Oh, nggih. Isin. Lah kudune piye ya? Kok inggih paduka menika mirip iki ning samangken lari sampun masih nggen kula ngrungokno kula tri paduka rawuh. Oh. Anu umum kula nuwun. Pedangan tenggene Mbak Tian. Nek janji aja kesuwen. Mboten kok sinuwun. Paket kilat. Paket kilat. Sampun niku mboten saged susu. Ayo. Yang namine niku latihan ngajar niku nangge tahapan. Alon-alon saya suwe saya iso mumpuni lho. Nek enggal ninggal ke mawon nek mboten dados lak kuciwa jenengan ki Mbah. Monggo mireh. Monggo. Monggo. Monggo mireh. Monggo. Monggo. Kasiliring samirono omre sami rono
Kakang,
arumipun rimong badhe menika saged saged nambak raos kapan kula dumateng pangko kakang kula. Jadi Semubang ilang karuna katine traning angka rapuh sabane